Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjut deui diajar ngalogat atanapi urang diajar sasarengan ngalogat kitab Risalatus Syam halaman genep. Bismillahirrahmanirrahim. Pakana mangkana man sopo wong sa kang kersaya man soma iku puasa man. Waman sa'alan sing sapa wong kang kersaya man aftara iku buka ye man. Wa at'ama lan awe pangan ye man miskinan ing wong miskin. Pajaza mangka cukup zalika apa mengkono-mengkono aftara wa at'ama miskin anhu saking man li qauli ta'ala kadue pangandikane Allah subhanahu wa ta'ala hale mahlur ya Allah fi akhiril ayat ing dalam akhir ayat. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام miskin manane wallahu a'lamu bil murad. Wa'ala alladhina lan iku tetep ing atase wong akeh kabeh yutikuna kang oran la yutikuna ya kudunanya la yutikuna kang oran ana kuat ya alladzina hu ing siam fidyatun kang fidyatu ta'ami kang fidyah papanganan miskinan. Pidyatu ta'ami miskina gitu kang pidyah papanganan wong miskin gitu tah. Summa innallaha maka kari-kari satuni Allah zalaiku nurunakeun ya Allah ayat ing ayat al-ukhra kang mawaneh. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas ila akhir ayah. Maknanya wallahu a'lamu bil murad. Syahrul Ramadan yaiku bulan Ramadan alladzi unzila kang den turunakeun fihi ing dalam Ramadan Al-Qur'an wa Al-Qur'an hudan hale dadi pituduh linnasi kadue manusia wa bayinatin lan ayat kang martelakeun minal huda saking pituduh wal furqan lan kang ambedakeun paman mangkau ta sapa wong sahidaiku hadir man minkum saking sarakabeh syahra ing bulan Ramadan fal yasumhu mangka becik puasa iman hu ing syahru. Surah Al-Baqarah ayat 185. Pakana mangkana yasyam wajiban iku kang wajib ala kulli man ing atase saban-saban wong syahida kang hadir asyharu ing bulan Ramadan ayasumahu apa arep yen ta puasa iman hu ing syahru madama qadiron ing dalam salagina iman qadiron iku kang kawasa ala syam ing atase puasa. Ruwiya wis dan riwayataken Ahmad sapa Imam Ahmad wa Abu Dawud wal Hakim min tariqi Abdurrahman saking dadalan Abdurrahman bin Abi Laila an Muaz nampi saking Muaz bin Jabal qala ngucap ieu Muaz bin Jabal ing lapad uhila dan alingi asyam wa puasa salah satu ahwalin hale telu pirang-pirang tingkah pada karo mangka nutur ieu Muaz bin Jabal al hadis ing hadis bitulihi kalawan dawane hadis wa pihilani ku tetep ing dalam hadis utawi lafad fa inna Rasulullah mangka satuna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadima iku teka al-Madinah qadima iku teka Kangjeng Nabi al-Madinah ta ing Madinah faja'ala mangka tumandang Kangjeng Nabi Paja'ala yasumu mangka tumandang ya Kangjeng Nabi yasumu puasa ya Kangjeng Nabi min kulli syahrin saking telu saban-saban saking saban-saban bulan salah satu ayamin ing telu pirang-pirang dina poso malan puasa ya Kangjeng Nabi yaum Asyura ing dina Asyura. Summa innallaha kari-kari satune Allah azza maha mulia Allah wa jalla lan maha agung ya Allah parada iku wis marduakeun ya Allah alaihi ngatasi Rasul asyama ing puasa wa anzala lan nurunakeun ya Allah alaihi ngate Rasul ing alaihi ngatasi Rasul ing ayat ya ayyuhalladzina amanu ila akhir ayat
Mana ne wallahu alam bil murad. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh kabeh amanu kang imanakeun ieu alladzina kutiba dan parduakeun alaikum ing atase sira kabeh saim apa puasa kama kutiba kaya barang kutiba dan parduakeun ieu ma'al alladzina ing atase wong akeh kabeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh. Warawa lan wis ngariwayatakeun al Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim an Salma tabnil Aqwa nampi saking Salmah kang putra lanang Aqwa radhiyallahu muga mikara Allah subhanahu anhu saking kitu Bukhari Muslim saking Muslim baiklah. Qala ngucap ya Muslim ing lapad lama nazalat samang-samang satu murun hadhil ayat apa iki ayat walalladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin manane wallahu alam bil muradi walalladzina ingata sewong akeh kabeh yutikuna kang orang la yutikuna tanya la yutikuna kang orang ana puat kang orang ana kuat ya alladzina ku ing siam fidyatu ta'ami miskina utawi pidyah utawi pidyah papanganan wong miskin papanganan wong miskin kana ana man sapa wong arada iku ngarepaken ieu man ayub tira ing yentah buka ieu man abtara mangka buka ieu man wabtada lan mayar pidyah ieu man hatta nazalat malam-malam tumurun al ayatu apa ayat allati kang ba'daha ing dalem sausene kitu hadhil ayat panasa khotha mangkanya lin ieu allatiha ing kitu hadhil ayat wa fi riwayatin lan ing dalam sawiji riwayat hatta nazalat malam-malam tumurun hadhil ayat apa iki ayat pamang syahida mangka utawi sapa wong syahida iku hadir yaman mingkum saking sira kabeh asyaro ing bulan Ramadan pal yasumhu mangka becik puasa yaman hu ing syahra kaifiatus siyami pi bidayatil islami utawi kiki ku pertingkah puasa pi bidayatil islami ing dalam kawitan Islam wa mimalani kutub setengah saking barang ya jidaru kang layak zakaruhu apa nuture ma guna ing dalam kene kaifiatus siyam ana siyama utawi satune puasa pi bidayati tasrihi ing dalam kawitane den syariatkeun ieu siam lam takuni koranana anak kaifiatu apa kaifiah syam wallahu a'lamu bissawab.